Sikile kalau diceng-ceng-ceng ngono nek. Gila, gila. Iku lho Pak De kok, lan HP-ne Pak De lho. Mam, mam, mam. Gila, mam, gila. Mam. Mam. Enak. Mantap ah. Mantap ah. Iya, Bu. Lah. Ne. Musuk wedi ya. Arek Mas mangan apa gorose dia, Mas? Mamne, mamne. Mamne. Gila, gila, gila. Gila. Sini, ayo. Nki, dulinane. Ya. Duripi. Duripi. Heh? Masak mie. Mie apa? Mie apa itu? Mie. Nanti cek. Sini ngurip ini, oh iya. Orang kok anu, mie ayam dulu. Aduh, coplok baterai nih. Nyanduk, nyanduk, ih. Nyah lagi lah. Iya, nyah deh. Iki nyo. Si sepul ya. Duduk sini lo duduk manis. Nanti cantik. Ini cantik, cantiknya deh lo Pak Dir, pinter cantiknya Pak Dir nih. Cantik, cantik nih tadi nih. Oh, ini cantik. Waduh. Woi. Ini cantik. Kira. Waduh. Ini cantik. Cium jauh, cium jauh. Ini lo, sus, sus. Adi, adi. Nah, nanti ku. Nanti nanti ku. Igu, mame ya, i mame u. Dada. Air ini, ini, ayah udah lah ya. Ayah budal, ayahmu budal itu, garu sampean dia. Iko, lo iso munggah gini, kok iso petasilan? Kok iso petasilan nanti munggah lo, entah nek munggah iso apa? Ini kok cukup, iso? Isa le. Isa mudune kok ngangelane. Weh, pinter tenan. Aduh, aduh, aduh. Lho, isa mudune langsung. Pinter ya, ya munggah mudun amben. Ya. Ya. Wis isa munggah mudun amben ya, pinter ya. Piye iki ate munggah meneh to? Ayo, nanti ini ngopo ini. Waduh, ya sudah-sudah kabe ya. Sudah-sudah kabe ya. Ini mbak ibu mau ditotone. Ayo, sing dilempiti ya diri. Ajar mana ya. Ya, dintek ini. Seneni ya ibu kok.
Yo. Aduh, mesti ora tarik kabeh. Yo. Mesti ora tarik kabeh. Mudhun. Sopo ora mudhun? Mesti ora tarik entek. Entek yo. Dientekne. Wis. Yo ora tarik cinta nih. Siapa iki mau? Ibu ah. Woi. Sinep mbak ibu, kene ae. Gua ibu jadi salin yo. Tidak ada ibu nuka be. Disungi. Tiba, kok disuruh mau tiba. Ayo, run ayo. Baik apa ya? Baik apa sih? Ya, dikuai kabeh suwale ya. Dere iki iki, iki wale sapa iki? Iki lho. Iki wale sapa iki lho? Hei. Iki suwale sapa kok ora tarit iki? Kulo digowo. Digowo iki. Ora tarit kabeh iki. Saya harus dilempiti mau dipenek. Ayunin di ayunin. Di cantikin, di cantikin. Cantikin kayak apa? Kayak apa cantikin? Oh, masuk mantu-mantu ngono cantikin. Tanding, keblak. Iya, hati gatel nih yo. Ini hati gatel lah nih. Ih, nyoh HP nih. Nyoh HP nih. Ih, HP nih nyoh. Ayo terus. Ayo lagi. Maju. Sikil buka. Nyoh ngadek. Nih, ati nanti. Liwat kene. Liwat kene yo. Nyong, apa ini? Apa ini nyong? Cekel ne. Ya pusing. Ya dihapusin. Wis sisa mlaku yo, ndang mlayu ndang dolin. Yo. Ndang budal dhewe dolin yo. Yo. Ndang budal dolin dhewe mari ngono yo. Kok melet-melet? Hah? Kok melet-melet kenapa ilate? Ning tani.
Iya. Nih kerjaan gini ganti. Kerjaan gini ganti. Kerjaan, jul, jul. Tiki. Ayo melaku. Le, dobro. Nanti surung ini surung surungan waduh dibuka kabe yes gua anu kabe wis bu ibu sing kelompok ini nah ya kelompok ini ibu enggak ya terus gua kabe cuma kamu sayangku di dunia ini. Gua ana kabeh. Oh, disuntuk ya, disuntuk wis. Angel wis, angel ngene. Wis angel nek disuntuk ngene ya. Suntuk. Disuntuk apa di lumah neneh? Di gua ah. Diadain nih, ayo diadain nih. Ini gue nanti gue. Gak melet aja, pedot gue ilatnya kecokot. Gak melet aja ngono. Ya Allah. Mau enak dia kok mau ora tarik sembarang. Iki lagi lagi. Waduh, nanti di gua. Nya, lu nanti u. Urat. Gila. Iki lah nang. Aduh, turu yo. Iya cekku. Iko lo. Iko sing maku. Dibuat anu. Mau dibanting. Mati ya dibanting ya piti. Ye. Waduh, potol sikile, lho. Potol sikile yo. Sikile potol iku karek sikile tok iku. Karek sikile tok e potol yo. Muni. Lu kok munyer ae rek? Ngelu ngene munyer ae iki yo. Angel.